Ya Allah ya Rabbi. Ya Rabbi. Ngene iki yo. Iya, lho aku yo entuk lho. Soalnya pernah dikei ilmu karo nenek moyangku nek iki iso melancarkan pernafasan. Assalamualaikum bolos. Piye kabar sampean? Moga-moga dene iki kabar sampean apik, sehat, tapi nek kurang sehat, moga-moga sampean waras. Terus ndang Lunas. Bulane Mas, dino iki awak dhewe mara ning jero alas iki ya, ning alas gerotan bola ya. Iya. Ape mau apa? Ayo ramban godhong-godhongan sing ana kene. Ramban godhong. Awak Apa? dhewe iki ayo berburu cabe liar bola ya. Cabe alas cabe Jawa. Kaya apa keseruane golek cabe Jawa, tapi dienggo apa cabe Jawa iki sajane? Gandul. Ape dienggo jamu bola ya. Terus dikeringno, dimasak ya, dienggo masak ya kenek. Ya kenek. Pokoke kaya apa keseruane ikuti terus videone. Mas Channel. Kaya apa keseruane pokoke ikuti terus videone ning Mas Channel. Mas Channel. Gobyok. Lagi bola. Paling iki panggoke leren menjero neh iki sak njero. Iya. Dadi ayo menjero. Wes ayo cepet. Selak kesoren iki awak dhewe. Tapi ngarep iku ya panggone. Iya paling kono neh lho. Aku kae soalnya roh. Terus infone iku nek kene iku akeh bola. Walah. Nah iki Tut siapa? awak dhewe masih goleki bola. Panggone ternyata ngarep iki. Wah, Ya iku wis ketok wis mulai. Iku wis ketok iku akeh kok. Oh, kok ini iki yo. Ngarep aku ngarep. Ayo rek. Lah iki lho. Nah, dadi iki bola. Awak dhewe Wes, tok iki. tok iki lho apa lho? Akeh. Langsung ayo mek. Dijupuk ya yuk. Dienggo apa to Mas Mang Mas? Iki kena dienggo jamu ya kena dienggo masak bola. Ya cara ngolahe piye nek Digaringno sik, Digaringno. Di PP, di PP. Digawe bubuk ngono lho. Nah, sing ngene kita woe. Ya piye? Lah iya kaya ngene iki lho. Wae sik ngene iki bola ndo ya. Delok. Lah kaya ngene iki. Ayo kita cari sebanyak-banyaknya, oke? Oke. Ternyata nganu bola. Iki lagi padha kembang cilik-cilik pentil iki lho. Bledos. Lho, semene iki mau ana lagi kembang. Lah iki lho bola akeh iki. Endi? Lah Oh iya. Kono mang ijo padha pentil ya, Mas? Siapa tuh pentil lho. Kayak ngene iki lho. Ngene iki. Pentile. Nah, iku Lah iki bereng. lho. Kayak ngene iki bola. Lah iki lho bola, kok ngene iki apa? Wit-wite. Apa kok wit sih pentil-pentile ku kok ngene iki lho. Delok lho. Ora gatel, Pan. Balane nek sing digatel bola. Dia nak meneh to gak? Ya Allah ya Rabbi. Ya Rabbi. Ngene iki yo. Iya, lho Wah. aku yo entuk lho. 3 tambah 4 Iki gak 4 5. 5. 8 berarti. 8. Kita mendapatkan Tapi nyamuke akeh bola lho. Ketok tora lagi. Ireng iki mateng bola. Wah, akeh ternyata iki tengah-tengah. Ya nek digoleki wis. gumbul-gumbulan ini iki. Wah, pol iki. Yar mata iki lho, Bro. Hey. Akeh ngene bola. Nah, ngene iki lho, hei. Lah, oleh akeh bola wis gawa. Sik tukang gawa sapa? Tadi katok Mbak, iki. bola tolong iki kaplokno bocah iki. Oh. Ya Allah lho langsung berdarah-darah. Tak ada katok iki. Teng. Endi oleh endi neh? Oleh aku tak kena bose. Sik to. Endi oleh sepira bola? Mbok ceblokno kabeh. Pekno godhong le, pekno godhong. Ngene. Tadi katok, aman. Tiba tangane Mas Dipan rek. Wah. Mari dikaplok mbek mau Iya, Plok. rondok lorok. Kakek ngomong kok ya. Ya Allah. Hati-hati ulo sawo. Ana ulo sawo nyokot. Cus. Iki lho, Bro.
ngarep kuwi lho ngisor mung ngisor. Lianan ada. Wake. Walah. Polam koyo ngene kok. Oh, terus. Ono Mas. Wis yo. Tapi sakjane iki nganu kok ya wite wakeh kok bolo yo, Nduk. Akeh bolo. Itu wakeh. Ibaratnya lagi masa produktif. Pakai kembang kok, Nduk. Iki apa kembang-kembangan iki bolo, Nduk. Cabai di sini wakeh cabe Jawa. Iku lho Mas, Nduk. Wakeh Mas, Nduk. Lho anak Mas. Akeh siji akeh lagi. Menghitam ini. Oh, itu menghitam. Menghitam lah. Wong Jawa yang ngene iki ngomong siji tapi akeh. Nah, iya. Jawa. Jawa. Kayak ini bola to ya. Cabe ngene iki. Ya Mas. Menghitam lah. Lambat dek nek klambi iki Mas. Tapi kan ada. Wis gak apa-apa. Delok iki ayo. Delok Mas Rudi ka oleh wakeh to ora iku. Zaman dhisik mek keros ngene iki ana sajane klambi mondel-mondel. Lah iki. Lah iki lak akeh iki lho Nduk. Kok ora dicikuki mang lho ya. Iya akeh ana ning kene ngono lho. Cah-cah iki trene ya mbok piye. Arek-arek iki gak teliti rek. Wakeh ya. Rau kuru-kuru iki lho. Akeh bro, tapi gatelnya ini bro. Iki nek jare nenek moyangku iso dienggo nambani iku ambekan sing sesek. Resepe piye carane piye? Iki carane kok ngene. Iki mari ngene dipepe sampai garing, mari ngono di halusno, ditumbuk, dihancurno Iya, sampai halus, mari ngono engko terus digawe wedang. Pokoke intine wis digawe wedang ini. Digawe wedang. didol berarti Mas iki Mas. Disade. Mboten disade. Lah terus pripun? Nggo jamu piyambak. Wes, kayak iki cukup ndi mau, Ndil? Lah oleh sepira? Sak mene iki cukup. Lah iki bola oleh roh wong nduk kok buah iki nduk bola. Lho. Piye Kakak? Wis cukup, wis gawe mentas selak engko. Isih akeh ta ora nek isih akeh ya iku lho ngguri ora mbok jikuki kok nduk iya iku lho nduk. Lah wong ndang ngene. Tok kok. Senengane ngidak. Kayaknya Bre, komisan. tapi jenum-num. Dadi aku gak wani njupuk num-num. Sing num-num ngono ku bola. Biasanya gak merasuk pol. Jadi luwih better sing tuwa kok ini. Soalnya sing tuwa iku sing luwih manjur. Sampeyan tuwa oleh. Sing tuwa sing ngombo. Tuwa. Ndah, yes. Iki lho luwih manjur. Ya wis ndang ayo. Dikira 6. Lho iki lak kene nduk, mbok liwati tok kok iki nduk. Lho, 6 kuwi, Kang. ora patek iki ya cukup ae. Batu remang endi ya? Iku apa wis? Biduan ning pinggir jalan. Wis. Tidak ngrusuk-ngrusuk ngene ra betah yo. Piye-piye? Ternyata iki lho, bentukane iku ya selain iso dienggo jamu koyo buah mulberry ya. Murbei. Ya mulberry. Yo halah. Jajal. Tapi aromane iki pedes. Lah, Pedes kok lombok. Lah jenenge cabe kok lah ya pedes. Oh, jadi iki tanaman dulure cabe. Lha iku ku cabe Jawa. Oh, cabe Jawa. Cabe sing sakne pasaran niku lho ya saiki. Iku bukan tanaman asli Indonesia. Oh, sing asli sing iki. Iku ku sing nggawa penjajah dhisik zaman Londo rikala zaman semono. Anjir. Iya. Sumpah. Nah, Lah. tanaman asli cabe Indonesia iku ya iki lho iki. Lomboke wong Jawa mbiyen niku iki. Oh ya wis sing ngono berarti aku lagi oleh ilmu iki teko sampean. Dek mentas terus dek Oke. dipeme yo. Ayo. Tapi ngene iki gak iso kan dipeme dalam sekali dua kali. Jadi kok beberapa hari ngono lagi iso dikonsumsi. Jadi dipeme sampai kering terus ditumbuk, dijurno lagi iso dikonsumsi. Lah bola. seperti itu. Ndelok baturmu nduk. Piye bola? Lagi ngono wis kesel. Kesel toh piye iki? Cokoti jingklong. Gatel. Dicokoti Ditutupi jingklonge aki ngene. Wala. Sikilmu akeh sekrupe ngono ku, Cak. Yo nangane aja bentar-bentar ya Mas. Lho. Ini dinya. Ini iso Langsung di depan orangnya iki kamunya. nangane seneng ngarepe wonge. Nah, wis. Aku Piye iki wis iki? gas yo. Mulai iki. Lho, Mulai. awak dhewe kan Ayo golek ning pinggir-pinggir dalan iki lho nduk aki nduk. Aki rambut lili. Nduk saki. Ampun Mas, ampun. Wis lah, nek isih dicikuki ra apa-apa. Kancane yo pengen golek kok wong jangkong apa wong duluan ngono.
Ora nek mau golek nek awake dhewe ngene iki. Ya wis cepat dia dapat kok. Yes, kan di alam liar. Ora tandurane mbok bapake. Lah iku lho bolon tuh. Iki tak ju embutane. Ngene lho ya. Sebenarnya memang kan plan awak dhewe iki ora njopoki iki. Cuma pas lewat apa ning sing dituju awak dhewe iki mang ana iki Lombok asline Indonesia. Cabe. Ya cabe Indonesia. Jadi mampir deh. Soalnya pernah dikei ilmu karo nenek moyangku nek iki iso melancarkan pernafasan, iso gawe sing pusing dadi rondok pusing. Wes. Mari Nenek ngono. moyangem sapa lah? Nenek moyangku, mbahku. Di manakah beliau? Alhamdulillah beliau masih di rumah. Mbahku ndang omah mosok mbahku tak jak ngrusuk-ngrusuk. Engko iki tak eno. Mbah iki lho tak olehno cabe Indonesia ngono. Kok dodolan mbam lah, kok nek mulai dodolan mbam. Kok lak wong seneng, kok iso ana ngene, Nak. Lah iya engko lak. Wis Wis nagorene mbah wis kangen. Wis ana tunggale ta ora? Tak nggo kukur-kukur ae gak nganu panas e. Panas delok niki lek. Pedes. Suten iki lek lho. Pedes. Sing iki rondok panas, rondok pink kan. Dia kok pink mesti rondok abang gara-gara nggak emang tak golap ngene bolo. Lho ya wis nah yuk nang tas. Piye? Nek sampean keluh kesam piye? Gatel Mas. Semut tok apa jenenge nyamuk. Nyamuk, gatel, jenenge ngalasi ya sing iki. Sarit. Wes iki mulai. Lho kok mulai sih? mulai? Awak Ayo dene dilanjutkan lanjut perjalanan lagi. Ke tujuan asline kita. Kita mau kemana lagi? Tujuannya awak dhewe iki mang sebenere bolo ya, ape ning Gunung Gajah. Gajah. Puncak Gunung Gajah. Iku ana ning Desa Jamprong ya. Desa Jamprong perbatasan karo Desa Saka Gunung. Mosok ana Mas? Iya. Ning puncak kono iku awak dhewe iku iso melihat Kecamatan Kenduruan iki hampir 100% ya. Soalnya Mergae nek kono ku paling dhuwur dhewe sak Kenduruan. Kaya apa keseruane? Ayo ikuti terus ning Mas Channel. Gobios. Spesifiknya maksudnya menune apa? Ayam goreng gosong. Ayam goreng gosong.